liwat mojo ngelingo risang ngelingo risang satrio Wiratandama. Kok kaget kok nang sirah ki ngopo? Karang sing jeneng kaget ki ya ora sengaja kok, Ga. Piye, kok ora nyemelangi? Kandhani ngeyel kok. Wong dikon nyawiji karo ning negara Ngastina kok malah niatku ora basa Prabu Jaya. Ada ita-ita sirahe. Lah iya, watake Jayasena kaya bapakne Jotosi wae bres. Wah, geger aku. Aku nganti nyemplung selokan nih, Gok. Ayo, supaya ora kejotos Jayasena. Ayo, anak Antasena iki nglelengi raja macam-macam kok. Gusti, monggo kula aturi enget. Monggo Gusti, mumpung anget. Kula aturi enget, kula aturi emut. Monggo Gusti, mumpung anget kula aturi ngemut. Emut kok ngemut? Emut Gusti. Monggo Gusti, kula aturi enget. Gusti ampun ngados mekaten ajarene putra Setija Bumana Kasra kok diantem Jayasena pisan kok ngletak. Kadigdayane teng pundi diketokke, Bos? Ora kanjur jepupung kaya ngoten niku. Ah, turu wae sanggon-gon. Ora ngawur iki ora turu pingsan. Apa? Pingsan. Pingsan. Heeh, ora eling kuwi lho. Monggo Gusti kula aturi enget. Titi prani mangan anak Hanung Parijodo. Mbak lume mbak lamun mambeng. Oh, pripun? Pripun, Bos? Ora kaya ni sumbar Kresna kan tekan kene. Aitia-aitia sirae. Dantil nom-noman kok ngletaki piye? Sing buri mau sapa jenenge, Kok? Jayasena. Jayasena itu? Anak Antasena. Niku bapaknya padha karo Jayasena. Ndugal kewarisan, raiso basa, raiso ndodok, raiso tata krama. Ini ngambuhnya kegila-gila. Mula Antasena biyen ora entuk melu Bratayuda. Mergo nek entuk melu Bratayuda, Kurawa niku rampung ora nganti sedina. Mudhar kabeh. Niku tenang. Niku sejarahnya ngoten niku. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Mula dinaik bagian ngerampungi Betari Durga karo Bathara Kala bar niku terus do racot do manjing kasuwargan ora entuk melu Bratayuda. Mergo nek melu Bratayuda wah geger. Lah kok nurunke Jayasena. Sampeyan kok ya dadak muni Kresna ta ida-ida. Lah kula wis krasa Jayasena terus tangane nyeketem sret. Kanthi siramu bres wah togok cemplung juga kan kula cemplung selokan. Jayasena, Jayasena sing arep mau nika keng eyang. Eyang piye? Nika Senopati Ndarawati jenenge Raden Setyaki adine Prabu Kresna. Nika keng eyang. Lho, nek ngono ka mau eyangku. Lah nggih, kok malah sampeyan nantang keng eyang Sinuwun Ndarawati. Aja kok Sinuwun Ndarawati niku ditantang, dirasani nek ngrasani elek konangan Sencaki remok wonge. Asli niku kula mboten garah. Niku pun bola bali ngetutke raja kaya sampeyan niku jaman sadurunge Bratayuda. Niku jam 11 ngenten iki ngleleng. Tekane jam 1, jam setengah 4 mati. Hata gak? Heeh. Asli niku nek mboten mati lakone ora rampung. Mesti mati. Niku kaya ngoten niku. Setyaki, Setyaki. Singa Mulang Jaya. Sapa kuwi? Jenenge Setyaki. Lho jenenge loro. Oh, jaman biyen jenenge pirang-pirang. Mboten ming Singa Mulang Jaya. Bima Kunting. Tambak Yudha. Wresni Wira. Yuyudana. Lho, pirang-pirang to? Niku wonge saben dina gelut, saben dina perang. Monggo kesenengane Sencaki niku nek perang. Nek ora perang sedina niku mesti pijet. Awake linu-linu. Sencaki niku, Sencaki niku. Mula Ndarawati ora tau ketekan mungsuh. Mergo Sencaki digdaya tenan. Nek sampeyan ajeng majeng kok ketemu yang sampeyan Sencaki pun niki tenang. Kukut jagat sampeyan. Sirna Margolayu. Mergo arep awake cilik, tangane kaya ganden wesi. Tiba teng sirah sampeyan, tuk, ngonten terus sirahe mletek, tetek. Terus matane mendonong. Matane sapa? Matamu kuwi. Anu netra sampeyan. Karo juragan kok matak-matake ora. Kesusu e. Lho, ngene iku. Durung nek Sencaki wis nggawa pusaka Gada Wesi. Ning saiki wis ora ana, Ga.
ora ana. Wis dijaluk dewa wong Srampung Bratayuda kok. Ora nggo godha wesi kuning biyen jamane Sinop gadane jenenge Wesi Kuning. Niku gadane ming sak lengen bayi. Niku ampuhe pol. Lho niku. Mboten kaya sampean. Sampe niku ratune cilik kok gadane gedhene ra jamak-jamak. Nek mlayu nganti suarane plok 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 plok. Godho kok hubungane ruwo mlayu. Senglit nang kene lho, Kak. Senglit nang kene medhun. Ingu nek mlayu kutuk-kutuk-kutuk ngono. Kutuk-kutuk-kutuk dengkul mlocot ora. Senengane kok omong waton ngucap ora. Togok, Lun. Tak cobane. Tak cobane. Tak cobane pancen tak sengaja tak gawe geger. Engko yen ana piyai sepuh sing ngandani karo aku manut. Ning nek perkara iki mengko dadi rame tak dadi rame. Nggih, ngatos-atos. Kula pujek-pujekke. Lepaso parane jembaro kubure sampean. Aduh,
Ayo mati apa? Waduh urip apa waduh. Aduh. Waduh mati aku. Waduh aku setengah mati aku. Siaga Dewa Bathara. Waduh abang bayi. Kok nun. Woi aku sak ngerti kedoamu. Ketok wis mesti menggak karo aku yen ku bakal ngraman negara Ngastina. Ning jebul saiki ketok lore ing atimu. Kowe janjane bolo karo aku, kowe manunggal karo aku ning atimu ning Ngastina, ya to? Atimu ning Ngastina. Mengkiri yen. Sampeyan kok nyalahke kula dasare apa? Dasare ana nggon jembar kok kowe nibani karo aku. Kowe ndem-deman karo aku, kowe dadi bane wong Ngastina. Mangkiri yen. Wong tiba karo wong nibo niku beda. Nek nibo niku disengaja, nek tiba ora disengaja. Ora disengaja kok bener, ora disengaja kok bener. Lho niku wong tuwa lho. Sampeyan kok blablablablak, mergane kowe ngene lho. Walah. Togo kedan nang greng-greng aku iki lho. Wes. Wah, cangkeme mumpluk. Mumpluk kandhane nyayel ora. Wah edan, wong Ngastina gotong royonge apik kok. Nggih. Sayuk rukun dadi siji. Temandang karyawe ewang-ewangan niku wong Ngastina. Niku nulat karo mbah-mbah ni biyen, bapak-bapak ni biyen. Kosik. Bilung nanti. Modar. Modar piye? Klithah-klithih konangan wong Ngastina dihantem sirahe pisan pecah dadi papat modar. Tolong sawangen. Sawangen aku. Iki malah ngomong lho. Gayeng tenane. Wah, aku ndelok saka dhuwur ruwet jan jos. Jos piye? Ratu Gustimu ketemu Sencaki nyoba Sencaki. Sencaki diantem pisan gletak. Sandak sirahe diantem tangan tengen dies kontal. Ratu Gustimu Prabu Sawarga joget nanduh-nanduh nang. Duh rampung guyu antem cangkeme ro Sencaki tembel. Aku saka dhuwur wit modiar. Klekar. Ratu Gustimu, iki Ratu Gustimu kok tok modar-modarke. Loh, wong mboten iki bebas. Bebas aku arep seneng karo sapa iki bebas aja diwengku kuwi hakku. Ha iya. Sencaki candak Ratu Gustimu candak saya jebles kelemah dies balik kirono antil cengkel dies bagus Ratu Gustimu endo sek ngerangsang sirai Sencaki tas tangan Sencaki yang teri sit membanting cies langsung candak saya antilnya cies gejrek gon dengkul cies satu gejrek gon cies orang delok gua apa tenagok iya ah bareng ngono wes ngantem wis pokoke sarwa kalah. Sencaki ngepruk raine diek candak sirahe nganggo irama kendang. Tungget tak gentung gabrus. Ratu Gustimu kontal. Jayasena. Anake Antasena. Brubut. Ratu Gustimu tiba bruk candak sirahe tungget tak gentung brus. Kontal. Terus ana wong sing saka ngantariksa sapa ya, Gek? Anake Gatotkaca sajae. Sapa? Gatot Sipuk. Udu. Sasi Kirana. Sasi Kirana cumlorot surr. Nyandak sirahe Ratu Gustimu antik kok kaya wong uyuh. Trewet pe menengo tak critani. Iya. Candak sirahe kok antil nek bres. Sing terakhir nom-noman ning awake kaya ditatu sisik. Anak Antarja. Sapa kuwi? Antar-antar cilik. Danurwenda. Danurwenda nyandak cek antil jis. Kowe lagi nglinting udut. Candak lambemu geret medun kowe wis aku wis batin modar cah kae. Tenan brus suarane mak Ratu Gustimu tiba brek kowe tiba nibani desa. Kowe aku ora ketemu sapa-sapa. Aku menek uwit tok medun terus nyanyi tulung sawangen. Mergo sobatku do ambyar kabeh. Wong edan. Mundur ora. Kandhane apik-apik kok nyawiji kok ora gelem. Malah sajae arep nyoba wong Ngastina cobanan. Iso ngalahke karo wong Ngastina.
bumi langit tangkep kandhani ngeyel Bu Hayi wingi sore arep menang karo wong Gerang. Kowe syukur kowe. Senjakti nek pun ngonten niku nesu nggih, Den? Iya. Nggih. Kandhani kok ngeyel. Jotos mawon. Modar. Ndara Senjaki sepeleke. Iki sapa iki? Niku pakdene. Pakdene sapa? Pakdene niki kok ratune kok. Nggih niku sing ojok-ojoki. Malah ngece, malah ngece. Tonyo mawon. Modar. Ora usah melu-melu. Mboten kula cah cilik, Den. Gimana kok pucet semua? Pulung gelon opo kok mblekane watu bilung kuwi. Piye kalah kok arep ngembleki watu? Mula ta kula wis omong aja sok nyoba karo wong Ngestina, mbebayani. Ning sampean ngayal ya, Kak. Ha iya. Ning aku aja mbok katut-katutke tolong aku ora ngojo-ojoki kok. Ya sari engko sing bar iki ora. Iya. Kowe arep gawe geger Ngestina. Wih lah iki rung tak ojo-ojoki kok wis nonyo sithik. Nggih niku Ndara. Ndara Jayasena. Lho kok ngerti aku? Sampeyan iki kerep mlebu koran kok. Lho apa iya? Nggih. Ayo satriya terkenal kaya. Oh ya syukur sok maca kowe. Maca. Kula fan-e. Oh iya. Pun tonyo mawon. Nggih. Kisah-kisah iki wong kaya mau ngaku wong. Wong. Sapa iki? Niku dukune nika. Kowe dukune to. Wong lah malah gemremeng ta. Tonyo mawon. Ora sampe melu-melu. Mboten. Ngates-ates nggih, Den? Iya. Cah cilik mung malah remuk ndase. Mboten. Wah, milung bungae kok milung bajenge. Sambar gelap modar. Iki engko nek sing teko saya oke saya remuk lho kowe, Gak. Tenang. Gua rataya kowe. Wis kowe saka dhuwur iki anak Gatut Kaca. Raden Sasi Kirana. Nggih ta, Den? Iya. Nah, kenalan, Den? Iya. Kowe sapa? Beri Prima. Wah, artis suwe kuwi lho. Ayo jamanku kaya. Sawarko. Nggih. Bali ora. Pun kula kandhani mboten purun. Niku, tenang. Weh. Sopo? Adine Sawarko. Sopo? Sawarki. Adine. Lung. Ngopo ngono lho? Weh, malah ngece, dugang mawon. Iki ngapa iki? Ora ana apa-apa kok nendang. Apa anggemmu aku ora ngerti, kowe balane iki kok senenge ngojo-ojoi karo dulur-dulurku ya ora. Sing adil. Piye? Kenenge. Asma. Gek sirahe cilik dislacak karo Danur Wenda makluthuk ngono. Rasano kowe. Tak rasane dhewe, ora rasane kowe. Edan bocah ngene ora jamak. Kok nun. Aku duwe pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Siung iki tak watek. Sapa sing maju Ajogot? Nek sing maju Setyaki Ajogot mati. Oh lampuh ngono kok lung. Weh lah elok. Sing maju Jayasena Ajogot mati. Sing maju Sasi Kirana Ajogot mati. Edian. Sing maju Danurwenda Ajogot mati. Sing maju Pepunden Ngestina Prabu Puntadewa Ajogot mati. Raden Werkudara Ajogot mati. Raden Janaka Ajogot mati. Kodhok tak ora. Ora doyan aku kodhok. Mbok menawa kok tak apusi tak kira nek kodhok Ajogot mati aku goleke saiki.
Goleki kodhok kerok men keracunan. Ora edan ora. Minggah tibane pusaka uga ngatos-atos. Yo, ngira. Yakin tak amek orang golek nyatanya cokot pisan gelecak orang di nyawa wih deloken kuih iya aku sengit anggere pendak-pendak kuih ini mesti ngalem mungso ini ngendak ke ruang saya ini tontonan wih tontonan wih kuih modar menungsannya modar tak cokot mati iya gak aku kanggri nganti ngomong-ngomong megah lho wis weruh lho tak cokot-cokot ke men kowe iki weruh matamu ambane ra jaman ra tau weruh wih sawangen iya iya mau aku iya yung sensaki kok iya ming sak cokotan kok mati lung he? Mrene ya ada apa? Sensaki mati wela lakone iki apa? Kok lakone apa Sencaki nyatane mati? Kuwi ora mati ning nata ati. Nata ati piye? Kesel ta wis tuwa leren sik etok-etok mati, nek napase wis balik meneh. Ratu iki apike tak kapakne terus dukune iki apike tak kapakne. Wonge gletak ora ambegan. Wonge gletak ora ambegan. Mboten ambegan iku wis biasa. Sencaki iso manjing jroning banyu suwene 3 dina tanpa nganggo mentas. Niku wis biasa. Lho, apa iya? Nggih. Ning nyatane lak cokon mati. Mboten mati ning nata ati. Mati. Urip. Mati. Urip. Kaya aja ngeyel. Aku sengit nek karo wong ngeyel. Kok nek ngeyel ngono ngerti omah ora samelu. Ana bari ana. Lho, wong kok nesu. Wong tipe nemu dhewe-dhewe kok nesu. Niku urip mati urip mati urip totoan lho nantang totoan karo aku nek wani kok nek mati piye manut tak pecah siramu nderek nek urip manut tak gajul iya dadi wis ben pecah sirahe mbok emen ning Sencaki kok yaene kok mati iki lakone apa kok ya le anu gampang men melu brata yuda we dicokot buta gede-gede ra mati kok mung dicokot siung sak menuh kok mati oh. Mati ya lung urip ya kok mati ora ambegan rasa cerewet totoan iki lho nantang aku wani oke nek mati manut tak plotot petengmu iya nek urip manut tak bedhot iya dados eh suwene dadi ati murung tau mbethot kowe kok ya mengkari ketrima apa ora uripe mbilung nek Sencaki mati pecah sirahku njebluk wetengku ning nek Sencaki urip gajul juragan mbethot sedulur tua aku ming tekan semono to den satriya pengpengan kok mati iki cara ngendi nah aku ya ora bakal Sencaki kok tekane mati. Eh, ning jam ing kari gumantung bejo awake apa ora nengane. Ngopo kok cengesan wela nembus patang nomor. Patang nomor dungul mlocot dhewe. Ora edan lung. Noleo. Ora. Wo.
ngopo kok? Mang noleh, mang noleh. Wah, Sencaki saurip. Ono Dewa Welas. Ora minggat kene markane patimu. Mas, mas. Ngopo? Nglunasi. Kowe dian gajul tenan. Nggon garese. Ya men kok ya. Utang kok. Kene kok. Ojo. Sak betotan kowe kalah lho. Ojo. Kene to wis tak kei wedi tanganku. Ndak lunyu wong kowe kira tau salin. Ngelengo. Tanggung narik kok nek mung plurat turut nek kaya nyekel welut. Ojo wowo kene to. Iku ora mbrusane sarung kok dibiak-biak. Ora edan lung. Kene to, sak betotan. Ming makluk ngono terus wis. Padha kira loro apa? Kok tambah to apa? Ora. Wegah-wegah ora. Kene to. Den, Ndara Sencaki niku den, mang stop niku den. Niku den. Nah, matur suwun. Yo. Makasih. Yo. Tolong kon mlumah sisan. Mlumah. Nun. Mlumah, ora mlumah lah antum sirahmu pecah dadi telu. Mulung ngono lho. Nyo. Kene ya pasrah kok. Dekno mau kipo-kipo. Ora, aku mung arep bedhot ilatmu kok, Gok. Es lega. Oh, boleh kali kau bawa ke sana. Kau bawa ke sana, we. Oh, kau ini kekok-kok lagi. Iya? Ya, kekok-kok. Kekok-kekok, we. Ini kekok lagi. Ini kekok, sing diketok, sobo. Kekok. Ini kekok. Oh, kekok. Oh, di betot. Oh, oke, kebawa ke sini, haha. Aku pikir kebawa ke sini. Setiaki, yo cuma pintu penungkan ayahku, Sirnano, mulu maju, lekani katil.